iki lho. Kayak apa gitu? Apa kan mau bar adol sawah kae. Jadi kowe dol kae lho. Tapi sing sak kotak totok sing pojok tapi ayo kirane wong terus ya. Yo paling ya diduwi kono sik ah. Jek koyo ngono kok. Cek rame. Di kono ya. Terus kau minum ini itu si doa oleh mau nak tanya ni enggak terus ngomong ngaruh terus oh lah pak ini kan jadi mau mana suami aku balik aku gantian minggu abang ini semua wae kok gosok lemarinya berapa makannya kak tapi kok isi ngorek kowe. Sakjane iku anake tapi sing arep iki sing iki yo kasih lali nyong kowe. Jane iki yo sing arep iki sing rupane ayu kabeh. Apa anake nyong kabeh kok kudu lak sini. Delok takonane. Dibang sanksi. Wis suwe no. Jadi Pak Doni neng kene iki wis ngomong karo bapakmu guru. Ya, iki anak sapa? Anak di. Lah, awakmu? Kula sakit. Sakit sing tukang kae nganu birunan salon sore. Dan iki bola kentel ke biyen jaman nganu tolong jagung niku di sore. Kan Ora, biyen jaman no. Iki kan pirang dino. Dino sama kemauan. Lah sama teman pirang. Oh sih? Yo oleh, tapi yo sing hati-hati aja melekan bengi kok masuk angin. Iya siap. Jadi karo pangane no. Nggih. Besok enak yo. Iki no. Nggih, Pak. Enak yo. Iki tuh mana nih? Kan yang mana? Oh, nang lek paijo e. Heeh. Amas ora sih? Enak. Dua. Enak. Nggih. Ah, aduh, tangan. Isin dong. Buat. Oh, nak isin. Wis tak sak wadah. Oh, malah isin-isin ke berarti. Isin aja. Wis bapak iki rasane ngantuk, lagi ra penak yo. Iki bapak tak anu turu sik rada teng geges. Iya, Pak. Malah guyu ki priye bocah wedok. Lah priye kok iso pasaran? Dari setengah jam lah.
Ayo.
Ya apa? Iki ngopi lah Jon. Itu ya. Grobol. Kesel apa? Orang turu. Aku ngopi. Kopi yang enak diseruput. Ayo sawan gua. Ya apa bisa kita? Bosan jiwa itu abot ini. Alemam. Iya. Tegasane goblok muka. Tak goblok iki. Goblok ini yo tak juga sih ah. Ya tak kan. Ikan lagi. Goblok. Tegasane gigi ah. Wah, buka. Ayo. Mantep gini, duduk gini apa? Ayo. Ayo. Kono kan. Terus gini guys. Bukanya mau nanti. Sewu ora akeh arek mana cara to. Bro, omong anu aja sawah sing kidul sak kotak ngono kidul ora pojok. Ono apa sih? Dengar bulan hujan. Wah, kalau ada kok hanya teman. Kalau kaki ini bagi. Anak apa tan? Nek ono tat, ono anu tat. Suara siji ning kuburan tat. Masa sih? Ini tat. Ayo. Ini suara tat. Ini kono kita. Saya di rumah weh. Iya tan. Masih bodi. Di bawah. Mana sampai kiri tang beli. Tat. Cepet. Tat, ini tat. Saya tak hidup.
Dan jangan lupa juga di Like, komen, subscribe. Ya, ini di channel Santri Gendeng. Ini loh, ada bajunya. Iya.